Kita panggil si cantiknya dari Jawa Timur, si cantiknya dari Jawa Timur. Iki nek tak anu, biyogone wis kiyakiyu lho. Wis rasah ngarep-arep, nggih. Ya disiapin sepote. Tetep ngarep-arep Mas Fari. Yo, kita panggil Diajeng Lintang Kairu. Masih bersama Sabdo Lestari Ridwan. Si cantiknya Jawa Timur hadir. Oke. Boleh perkenalan dulu. Boleh. Paling asma sinten saya. Paling asma Wari. Bapak Wari. Aduh, aku kok sia-sia tekan kene disebut bapak. Lah pripun Kang Mas? Ana sahayune kaya ngene kok nyebut aku bapak apa ora nangis Lah batin pripun ati. kakek Wari ngoten nggih kan pantes. Sakarepmu, Nduk. Tentunya luar biasa Mbak Luar Lintang biasa Kairu. pada malam hari ini. Tentunya hadir di acara ulang tahun Dalang Seno channel yang kelima. Alhamdulillah. Semoga semakin lancar. Amin. Tambah sukses ke depannya. Tansah ngerembaka selamanya. Lan ugi menika ugi nyuwun tambahing donga pangestu saking putra kagungipun Mas Agus. Oh nggih. Mas Lano ingkang adik Lano. Oh iya. Dihitankan. Dihitankan. Ya, semoga tambah pintar, Amin. berbakti kepada orang tua, jadi putra yang soleh ke depannya. Amin, amin, amin. Semakin sukses yang dicita-citakan. Amin. Amin. Amin wis Tadi pokoknya. gak mau keluar katanya adiknya. Oh, adik Lano gak mau keluar. Masih iya. sakit ya? Iya, bukan nggak sakit. Kenapa? Malu sama bapaknya. Ya, diucapkan selamat malam juga buat Bapak Ibu yang hadir pada malam hari ini. Dan sumpah banyak sekali ya. Luar biasa sekali. Luar biasa sakit. Dan tentunya acara pada kesempatan malam hari ini juga di live streaming dari Dalang Seno channel. Jangan lupa di subscribe pokoknya. Ben lebih tambah maju. Lebih tambah maju. Lebih tambah berkembang. Banyak viewersnya. Banyak viewersnya. Meningkat dan meningkat. Oh iya. Deklemu mriki niku wiyaga-wiyaga ya wis ra karuan. Ini juga ikut perkenalan ya Mbak-mbak semuanya. Ini dari Angguk Sabdo Lestari. Oh iya, nek lanangnya ya. Ya mas-mas juga ya. Ya Mbak Lintang Kairu. Iya. Tentunya malam hari ini dari para bapak ibu pecinta pada budaya menanti suara emasnya Mbak Lintang Kairu. Oh iya. Ini dikasih lagu yang duet apa? Gimana? Derek Mbak Lintang monggo. Oh, iya. Dikasih yang duet dulu juga enggak apa-apa. Oh iya, dikasih duet dulu mboten napa-napa nggih Bapak Ibu. Terima kasih Bapak. Cukup meriah sekali. Cukup meriah. Tadi Mas Gading juga ikut joget kok. Terima kasih. Dikasih lagu sekti cukup luar biasa. Luar biasa. Sukses pada malam hari ini. Tentunya diucapkan selamat kepada Dalang Seno Channel. Hari jadi yang kelima. Alhamdulillah sudah cukup lama ya. Sudah cukup lama. Alhamdulillah. Pasti itu perjalanannya lika-liku sekali. Wah, lika-liku sekali. Untuk mencapai sebuah kesuksesan itu pada ada proses yang sangat luar biasa. Sangat sulit dan nanti akan menuai hasil yang luar biasa. Alhamdulillah Bapak. Gimana menikah? Iya, mesti dilanjut bareng-bareng Mbak Lintang lagi. Kita duet lagi gimana? Oh, derek. Iya, dikasih ini apa? Ada pupus sing nelongso. Kalau kira rada rara iso ya. Rada maju Tom. Anjay.
Monggo sesarengan Anggo Sabdo Lestari. Ya. Oke. Mungkin nanti bisa joget bareng-bareng Bisa. lagi. Gratis pokoknya nanti Wis, semua boleh joget. pokoknya semua boleh joget. Ya. Bersenang-senang yang penting kuncinya satu tetap tertib. Tertib, ya. Tetap Monggo, Mas. tertib. Opo iki santenane takdirku sing ndarake sliramu betati beta lambe Wis kadung mati rasaku kama serungono tangisku beciku siap-siap. masih ada satu lagu lagi sih. Apa itu? Dikasih yang meriah mungkin dikasih Liwung Mas. Liwong. Wah, tak kira apa sih. Derek Pak ya aku karo Mbak Lintang. Iya. Jadi nanti bareng-bareng kocok-kocok Sabdo Lestari. joget semua ya. Biar joget semua, biar tambah biar semangat. lebih semangat lagi. makin Semangat. semangat. Ji. Karena di penghujung perjumpaan antara Mbak Lintang Kairo dengan kocok-kocok Sabdo Oh iya, Lestari. siap, oke. Mungkin lebih terkesan lagi ya Amin. Mbak Ji. Iya, semoga besok bisa ikut Oke, berkolaborasi ya, lagi. insya Allah nanti sudah dari manajer Sabdo Lestari sudah mencatat jadwal untuk Mbak Lintang Kairo Wah, masa? ke Samigalo. Ji. Hah? Gimana? Nanti itu iya. dari teman-teman Sabdo Lestari sudah mencatat jadwalnya. Nanti Bu, Iya, ditulis iya. nggih Bu, tanggal 34 nggih. Bulannya belum ditentukan nggih, bareng-bareng Mbak. Oke, Nanti pokoknya diboyong ke masih Samigalo. tak tagih loh ya. Iya, pokoknya ngerono tanggal 34 tak sak ning Samigalo. Iya, Bareng oke. kanca-kanca Sabdo Lestari. Yuk dikasih untuk lagu yang terakhir dari Mbak Lintang Kairo, dikasih yang meriah. Liwung Pak Agus. Kula kok supen namine jenengan to, Pak? Allah wis rasa dieling-eling Mbak, do kono do kene iki ya suwe lak ketemu. Iya. Nganti-anti sih tanggal 34 kok. Oh, tenan to ya. Nggih. Nggih. Nggih, tes pundi menika? Nggih, nderek mau nambah lagi atau nderek Mbak Lintang, nggih. Niki gimana Bapak Ibu? Mas Agus minta satu lagi. Oh, minta satu lagi. Nggih. Lagunya apa, Mas? Nggih, nanti. Lestari. Lestari katanya. Nggih, Lestari. Tadi sinten Mas Agus yang mau bareng-bareng joget Mbak sinten? Nanti Mas Agus. Mbak Sinten? Mas Agusnya ada dua loh, Marai. Mas Agus, nggih, ditunggu. Iki kepiye Kang kok sepi? Nggih, yuk dikasih apa Mas Mbak Lestari? Iya, Lestari. Nggih, Lestari. Monggo nggo nglestareke para penari-penari iki kan nggih misake. Oh iya. Kat mau kok ya urung ana sing paring welas asih. Jenengan ini apa ta? Ngaku ya ora apa-apa ta. Aku iki do diklesiki Mas, mbok ngene mbok ngemis-ngemis sithik Mas ngono nggih. Ya tak miske mbok menawa. Nggih, Mbok Mbak menawa menawi. wonten danakalan Ada, sithik-sithik iya. nggih. Setitik. Heeh. Nggih. Monggo, Mas. Oh Mas Gading ya nggih. Mas Gading disuruh naik panggung lagi Oh, Mas nggih. Gading. Oh iya, ayo Mas Gading. Nggih. Oh Mas Agus muni. Mas Agus niki pripun Mas anu? Gading, ayo. Nggih. Mas Agus niki pripun kok sepi? Ah Mas Gading kan minggah mangke lak. Dono wae-wae Kalih kathah. Mas Febri. Oh iya Nggih bener. kalih sinten nggak malih apa-apa, monggo. Di lagu yang terakhir bareng-bareng Mbak Lintang Kairo ada Lestari nggih. Iya, Ayo digumbyake ya Mas. Lestari. Musiknya sing Ayo rada Mas Gading gumbyak sama wae. Mas Febri. Ben iso joget bareng ayo. Bareng-bareng enggak apa-apa. Bareng-bareng enggak apa-apa. Iya. Wah. Nggih. Kali diwiling-wilingi Mas Agus nggih. Aku cenek kan. Nggih. Yuk dikasih Lestari bareng-bareng Lintang Kairo. Ada Sabdo Lestari dan juga Mas Gading matur nuwun. Yuk, Ayo Mas. ayo selendang kuningnya dicake. Kang dalu Mas
Keter, Mbak Limbo, Mbak Cangi. Sugeng dalu adikku wedok sing ayu dhewe. Tatin Lestari Handayani sarjana seni. Alah kok le komplit men to. Ayo komplit wong aku biyen iki kejaba kowe iki pernah adikku ning biyen uyak-uyuk karo aku dadi aku apal karo jenengmu komplit. Biyen sok pergi berdua ya. Heeh, pergi berdua ngancani aku dadi obat nyamuk biyen. Ning biyen. Heeh. Wah, nggih menika remen sanget derek sowan wonten Bawuran. Bawuran siji, Bawuran loro. Wah, ya dilalah panjenengan ki ya alhamdulillah iki selo dadi sosowan rene. Nggih, alhamdulillah menika wau nggih sampun kepethuk kalih Pak Duko, kalih Pak Suripto nggih sampun. Nggih, Pak Duko riyen rawuh nang nggon aku nek aku kelingan biyen gawake oleh-oleh rambak biyen. Oh, rambak. Ngerti kok nggih nek jenengan anu. Rambak ki rampung panjenengan sajake prisona aku ki ora duwe untu sajake. Nggih, nek jenengan ki jane gadah untu. Nggih. Manis ta. Nah, jan. Langsung yo. Wah, ya ora mantra-mantra iso sowan rene adikku ki kanugrahan tumrap aku mergo saben-saben aku maca statuse iki wah bar nang Semarang terus nang Jakarta, bar Jakarta Gunung Kidul, bar Gunung Kidul Kulon Progo sasat saben bengi. Iki kok dilalah iso sowan rene. Nggih, alhamdulillah menika nggih. Karang niki pun rada dangu to. Heeh, nek jane ngono biyen tanggal 16 ki ning Kulon Progo. Heeh. Biyen aku ngaturi Mbak Tatin ning gandeng Kulon Progo iku ora ana kejelasan. Heeh. Dilalah terus aku ditelepon karo Pak Bolot, karo Mbah Suripto. Nggih pun mriko pun manjer dereng Pak. Nek dereng manjer kula tak ten Surabayan. Mbah Ripto, Pak Bolot, Pak Dukuh rawuh ning Surabaya gagi manjeri. Lah terus dadi nang kene. Nggih, alhamdulillah berarti rezekine Bawuran mriki. Nggih. Tekse awak dhewe ya badi sedulur. Nggih, menika nggih nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki mugi tansah pinaringan sehat. Nggih, lancar rezekinipun. Napa tansah ayam tentrem, tansah guyub rukun. Nggih menjang insyaallah saged 1 tahun sekali wayangan nggih. Aja 3 tahun sekali kesuwen. Biyen iki jaman biyen ya setahun pisan kok, Mbak. Oh nggih. Biyen jaman biyen Suwargi Ki Timbul Hadi Prajitno, terus pepundenku Lek Margi Bagong, pepundenku Masuk Rono biyen ning kene ya saben tahun biyen. Niki wae. Iki mulai bar Covid ki diadani 3 tahun pisan. Oh nggih, 3 tahun pisan niki wau nggih nganu napa wonten jadilan, wonten pokoke nganti pirang-pirang dina mboten bubuk sih Pak Suratman tadi apa ngendika Mbah aku ora iso turu soalnya turu sesuk sisan wae nek wis rampung bar iki sesuk iki ana jadilan meneh. Nggih, benjang besok ada dangdut. Wah, ana dangdut barang to. Aku sesuk berarti bar nyinden nang kene terus nganggo rok mini melu dangdutan sesuk. Terus bentuk kang apa? Wah, jan nyenengke. Sampeyan diarep-arep karo warga kene. Kalau deloken kalau sing wah pancen Bawuran ki pancen yo piye sing padha budaya nyatane yo sami lenggah kabeh tertib kabeh. Nggih, mriki nggih enten lho Pak niki. Oh sing ten Kalingan Pager niku ya enten. Nggih enten. Mriko nggih kathah teng mriko wau nggih nganti le mlaku dadak klamit nganten niku. Dadi saking oke le mbiyak-mbiyaki nganti. Nang kene iki jane aku deg-degan kono. Pripun ta? Mergo kene iki ke jaman biyen ke jaman Suwargi Pak D Timbul ki biyen nak ngersake lakon mesti aneh-aneh. Aku wis wingi rawuh kok wah Bawuran rawuh mesti ngersake lakon tuwa iki mesti aku. Lah niki aneh mboten. Nah Niki dilalah niki ngersake lakon mustikaning marih kuwi tegese jaman biyen iki rak warga kene iki rak banyune iki durung ana pam biyen. Kuwi penguripaning banyu saka sendang kotos apa ngendi ya? Nah, kuwi mau sendang kene iki karo saka aliran sumur saka kono biyen terus dialirke nang kene. Kula ngersake lakon sing ana gandeng cenenge karo banyu ngono. Oh, nek jenengan mau nek jaluki lakon apa wae tep oke. Nah iya aku sesuk suwe-suwe arep garap lakon wayang laire Tatin arep tak garap iso. Piye? Ya ora ono kok ya. Ya insyaallah ya sak kamat-kamat pokoke diaturake. Nggih nek jenengan iki wis ora kentekan ide nek dikon gawe lakon apapun insyaallah saged. Insyaallah sak kamat-kamat lho sak gaduk-gaduking pikirku anut kadewasanku ngono. Nggih. Nang kene pokoke gandeng iki sindene akeh nang kene nembang-nembang sing penting. Oh nggih, siap menika sampean yo nembang. Hah? Kula. Sampeyan yo nembang iki mengko. Nggih. Kula sadurunge diaturake ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca pengrawit
sampeyan nang kene arep ngoleh-oleh apa diaturake tembang dhisik. Sing nganggo bawa. Nggih mau nak panjenengan anu to ngripta. Oh iya, aku mau saka omah awan mau reka-reka nggawe utawa ngangge tembang macapat Asmarandana. Asmarandana apa? Asmarandana Sandi Asma. Kok Sandi Asma? Mbah Wuran ki hurufe ana pira? Ana 7. Lah kuwi tak dadekke 7 larik kuwi dadi Asmarandana. Mula diwiwiti saka huruf B nganti tekan N iki mengko ben ditembangke karo panjenengane Mbak Tatin, aku mengko sing ngartekke. Oh nggih. Mengko ning ditibake ora kadung tresna mergo iki sisan minangkani pamundutan saka panjenengane Pak Amrih Basuki iki ngersake siji langgam rengu sing kaping 2 podang kuning. Nah iki mengko terus dibabaske ning podang kuning ning tok bawani nganggo Asmarandana Mbah Wuran. Oh nggih, siap. Monggo ya tak kirimi Asmarandanane. Yo kawitan Mbah Wuran saka huruf B. Bolot. Ayo B. Mbah Wuran sami ngadani. Mbah Wuran sami ngadani tegese Mbah Wuran iki padha nganake apa? Ya, terus sawise B terus A. Anggelar senibu daya Anggelar seni budaya tegese kuwi gelar budaya. Ya, terus sawise A W. wujud mamat ridu sune Wujud memetri dusune tegese ngadani merti dusun to merti pedukuhan. Sawise W terus U. umbal donga sesarengan Umbul donga sarengan tegese bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Ingkang Maha Agung. Heeh. Cak banjure R. Rahayu kang nangka Rahayu kang jinangka tegese sing disuwun Mbah Wuran tansah manggih rahayu wilujeng. Sawise R terus A. Ami imbui saya maju Sing disuwun Mbah Wuran saya maju sukses selalu. Kari dhewe huruf N. ngumandang dusun Mbah Wuran Ngumandang dusun Mbah Wuran tegese Mbah Wuran saya kondang ngumandang Hanjayeng Dawana. Ya, apik. Heeh, iki lek ku ngarang ya lagi mau apa. jenengan kan pinter banget nek kon ngerakit napa-napa. Kok jenengku Tatin Lestari Handayani memedun ngono rek ya iso. Iso, angger kowe bayar aku ya iso aku. Masa ya karo kancane ya mbayar. Heeh, ya sesuk tak gawekke. Nek ana wektu mirungan tak gawekke khusus dhewe. Iya, terima kasih sebelumnya. Monggo. Sisan minangkani pamundutan ya nak ya. Iki saka panjenengane Pak Amrih Basuki iki mau ya kepareng transfer karo aku ning nek panjenengane transfer ki ora pareng disebutke nominale. Nggih. Pak Amrih Basuki. Nggih pokoke matur sembah nuwun sampun paring-paring. Heeh, iki ya panjenengane mresani saka Tangerang kono. Iki ya tak wacake iki saka panjenengane Bapak anggota dewan uga kentun salam dumateng warga Mbah Wuran. Saka panjenengane sapa? Iki saka panjenengane Pak Amir Sarifuddin ingkang lenggah ana ing Banyakan Siti Mulya Piyungan Bantul utara lokasi wayangan 3 km. Salam untuk warga, selamat dan sukses. Amin. Ya, iki panjenengane ya bakal bangun dalan ingkang bakal diperbaiki dari Ngablak utawa TPA Sampah Mbah Wuran 2024. Ya, iki
iki wis kepareng nyawer 500.000 ditransfer nang gone rekeningku ya diaturake matur nuwun ana ngersane Pak Amir. Pak Amir nggih. Yo nak yo di tembangake apa podang kuning mengko nek wis terus ngunggahke sapa Pak Bolot. Heeh. Selak pengen delok Pak Bolot nek juga kaya ngapa ae. Nena. Cekeng kula. Ha iya apa saka Bolot. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang keter anggon goleki. Ora krasa iso awan nganti wengi. Eman-eman yang nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kekencangan tak arine saka kagungan. Sarwing ngoceh dheweke ngalih pencokan. Wela kae tak suwon mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komeng. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon dadi duweke. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andutut ati kebranan. Maramanku atiku sana saya Seranan li son pikan mulut tak sawang mencak ning ngepang. Kekencangan tak rindek saka kagungan. luar biasa penari latare marake. Wah iki ya penari latare ya do rawuh. Nggih, suwe tenan rawuh aku. Sendoke sing manusia sendok lho ra kae. Enten. Wah komplit. Heeh. Komplit. Pak Tomi ana kae ya. Wonten. Jan matur sembah nuwun. Heeh. Kae penggemar wayang sejati ora bedake dalange si A, dalange si B, pokoke anggere ana wayang nek selom mesti do rawuh. Nggih, menika ya marake meriah. Dadi
suwe ra weruh ya seneng dadi melu joget kan malah niru-niru kon joget. Kaya janjiku mau Mbak Tatin. Pripun, Mas? Dinggo tombo kesel, heeh. Nggih. Pak Bolot dipethuk. Oh, nggih siap. Gelem ora gelem pokoke dipethuk. Pak Bolot kudu gelem jumeneng. Ayo. Come here. Mbok joget, mbok nembang pokoke kudu gelem jumeneng. Alami ora usah dikono wis ngadeg dhewe ya. Dipethuk nganggo numpak becak ya kena, pelok di. Pak bisa. Abang becak ngono Iya. kae. Ayo. Bolot, bolot, bolot. Ayo kanca-kanca. Rasa nabuh kok malah arep nabuh lho. Nah, celehke. Sing peno. Dipethuk Tin. Sing kendel wae pokoke. Wah. Iya, saiki digandeng karo Mbak Tatin ya kendel wae saiki wong saiki wis duduk. Pripun Pak Dalang? Waduh. Ha iki pisan-pisan dialog. Maksudnya kula kan mriki kan napa? Ayo ora ming ngedumi rokok, sampean ki ya nggo tampa kesel ki ya isane apa nembang kon joget ngono lho. Kula ki nek ten mriki jenengan tanggung jawab lho. Lah piye? Kula ki seperti status kula to. Heeh, statuse piye? Duda. Heeh, Nah, mongko kula ki pripun? heeh. Njur mangke Heh, Terus karepmu kepiye? Mike iki nang kene wae rasah goro-gorono. Mike iki dicekel sik dinggo nudingi iki tangan sijine. nek duda. Heeh. Njur nek kula sesuk sik kula jak kerja sama sinten? Nek bare sekere iki nek kula maworke kok ngoten iki. Heh. Kok ngoten iki maksudnya piye? Waduh, ha iki rak wis gedhe tuwa kok ora ngerti. Loh, kan aku di sini cuman menemani kamu menjoget, bukan yang lainnya. Jane aku ki mbaten wis suwe. Heeh. Meri karo Solikin. Solikine dunggahke karo kowe, kae Katno ya dunggahke kok aku ki ya rombongan ra tau dunggahke. Oh alah, terangane jebulane ya Ayo ingin. Meri ya. Iyalah ya Nek yo jeblane nyolong penek nyatane Pak Bolot ya iso dialog ngono to. Lah saiki wis kelaksanan iso duet karo aku. Ndang ayo ditokke. Heeh. Iki mau rak anu tak nuntut tanggung jawab karo aku to. Heeh. Wong jarene saiki Pak Bolot wis bolot apa wis apa ki? Pak Bolot taksih wis duda to saiki. Gandeng saiki sampean duda iki ana sinden pirang-pirang, iki ana salah siji sawijining sinden sing rondo. Heeh. Duda iki wangune ya oleh rondo. Lho, nek me kuwi niat ning padha wae. Lho, Yu Prastiwi kae lho rak rondo to. Waduh, wis ora main aku. Terus seleramu kelasmu sing tak golek sing kaya ngapa? Jane aku ya karo iki ning wedi aku. Lah ngopo wedi? Wah ya, kae ana wondo wae lho. Wondo ngopo? Kae kira apa-apa. Lah aku karo Wondo tahu, ro Mas Kisban tahu, karo sapa Katno tahu. Lah aku urung tahu ro jenengan lho. Ya, ning ora terak-terak aku bahaya iki. Alah ngopo? Wah, ora. Lah ngopo bar mangandok apa Wedi piye? tenan aku nek ro kowe. Bar mangandok. Ora, sesuk iki saya tak jak mbut gawe ra ono. Ya ora apa-apa kan? Oh, Sida karo aku apa karo sapa? piye Pak Dalang? Nek aku nek karo tua Doto Gemang. Berarti karo Terus aku. karepe milih sing nom. Karo nombae. Karo milih sapa? Karo Arep anakku. Neti. Wah, Karo anakku wedok pernahe. oh, anake wedok penae. Ning ketake ya bakal dadi anake tenan itu kae. Ora ngono. Heeh. Nang isor blencong ki mandi lho ucape. Nang isor bencong mandi to. Mandi ucape engko nek tenan ge kepiye? Nek tenan sesuk pokoke lakon kae marisa dadi anakmu sesuk. Pokoke kudu wayangan sesuk. Waduh. Jare nang isor bencong ki mandi. Gemang aku nek ewuh meneh. Ayo bebeke pirang-pirang kok lho. Ora, aku wingi ewuh wingi tobat e. Tobaté piye? Ale do nyumbang ngawur e. Ngawur piye ta? Aku iki nyumbang ngawur. Lah ngapa? Anek kowe nyumbang sakmono kuwi kowe gubuk asmara wae kecil kena nggo nyumbang aku. Lah nek aku sesuk mekeng 3 dina ora kena nggo nyumbangke kowe. Ya ora ya. Oh, maksudnya iki sesuk le mbelekke to. Ha iya to. Ya Lho semangkune kuwi nganu ya Mbak Tati tekse iki katresnane kanca-kanca kanggo panjenengan. Wah ora, tetep kene katen lho ya antek.
Wes sik to, sing tok masuk nekat ki kanca-kanca le nyumbang ki kokean apa kesithikan? Kokean. Wo, Bathara.